gede aku ora dadi rasa. Weh. Meneh sapa sing rapati ya? Paseno rapati yo gede. Oh, nek batatin gede. Wis ngece, ngece kuwi. Ora, batatin iki ngenak. Kuwi akibate nek sinden sok wani lo dalang ki ngono kuwi. Yo ora, wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk. Tenan lho sampeyan. Mungkin mau ora krungu lemu ngono kok bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora ngetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Hah? Suarane gede-gede ngene ora ngetekke. Ah suarane sing gede kok digatekke. Wong kowe ora ngetekke aku nek gede-gede ora tok gatekke kok. Masa suara kan nek jenengan genah gede aku ora dadi rasane. Eh. Blegere jenengan lho maksudte. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih jomblo. Aku rada tinggon. Nengkonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu kan cilik. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek batatin gede, paseno gede ya ora pati yo. Meneh sapa sing ora pati yo? Paseno ora pati yo gede. Oh, nek batatin gede. Ora gede ning lemu. Lemu. Heeh. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngopo? Mesti areng ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demok. Iya iki lho ya. Soale kakean mamah ceker. Ceker. Bener. Aku iki ora ning ceker pitik kok ceker kuwi tau di mamah. Gila nih, masa cekere wong kok di. Wah, doyan cekere Pak Seno. Ye, mambu. Ora-ora doyan. Nek sik ngrebab doyan. Tahu kok turun neng transit karo aku aduh sikil aduh sirah ngono kuwi aku mujurono dek mujurono yeah. Jempol kuwi di aku nglilir apa to iki ngono bodi mbok ngimpi apa radong aku iya yeah. Padahal kukune akeh ana teleke barang iki cici baleni mboten anderek sang peke iya ora sah yang gregel medun ya lalas pas peneran nih orang ya orang nena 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 orang busuk gitu ya fan men bingung gak ini joget sah soalnya cah ini anu kan joget males iya gimana wak males banget males ya kuwi mengko lemaknya orang terbakar mudah jadi kudu gojet terus. Ya, aku manat kowe jegete ya. Ya, ya dijajal ya. Digawe sing pencilaan sampean. Ayo awakmu ki men sudo. Ora aku arep takon ngene Mbak Tatin ki munggah medun ngene iki ora e dalane. Ora. Enggak, ngene aku. Oh, enggak, datar. Oh, datar. Datar. Mulane kurang nek wong kene mesti akeh mlakune. Sikile tok kuat-kuat ya. Kabeh munggah medun ngono kuwi nek nggonmu ya mlaku lemu koyo ngene mergene. Iya, ora tau mlaku ngono iki. Ora tau mlaku ronerene. Wis nang omah ming turu.